Balura ora sini-sini ora asli. Tampil iki. Wis wae ngono. Bit. Ya kok dadak kok terawang ki nyapa. Kowe. Iki tak urus Kang, tenang Kang. Ayo, kon nek mangayu isi-isi yo. Iya padha kan iki lho pegel karo bocah iki. Hei, kok pegel? Tak bedane karo taun bengi lho. Nyapa padha kok malah. Nek iki mbok aja ngono kok iso. Lah kene iki langganan. Kowe lha yo langganan ndak melikane iki tak anggap bapake adile. Bapak apa iki paling lucu. Iki kok awas men nek masalah ngonoan iki lho. Lah tanggap iki yo tahu enggak. Kok wis abot kok. Ngomong ya. Iki mikir aja anu genah njajale masih gone punggi. Sing gone punggi. Sing gone punggi. Soale cangkeme punggi lak morat mari to Mas. Ora pancet to. Ora mati. Maju. Lah iya kurang juga. Maju, Dek. Nah. Oke. Tapi luar biasa kok. Nyapa. Aku seneng. Nyapa. Dan nama yang ngene penonton itu tetep tumpek bener. Kuwi lak yo wong kene iki wis padha apa ki. Wong kene iki pertanda wong kene iki nek religius. Bar divaksin kabeh aja mati. Sampeyan sisan kowe. Kowe tak setrum jajet. Wong kene iki wis genah religius nggih. Dadi iki hajate apa? Bersih desa. Oke, bersih desa kek iki mau lah apa ki ditekake udan marang Gusti Allah Pangeran. Oke. Lah nuwun sewu, pertanda turunnya hujan itu insyaallah pertanda hajat balura sak masyarakat menika diijabahi marang Gusti Allah Pangeran. Amin. Makane wong-wong ya padha tumblek-blek ning kene sing utuh ning kene. Ngira. Ya paling ngendhan nek kowe iki duwe cara apa ben udan iki reda ngono. Aku lek udan iki siji asih. Apa ilmune siji. Balura tak omongi ben masyarakat ki ya. Bah, tak omongi balura kan tak omongi, Bah. Iki kok aku cepakno uyah. Ben ora udan kuwi to. Ya karo tahu. Sesuknya aja muni karo tahu. Lah terus ya sak segone sisa. Sego kecap. Luar biasa kok iki desa iki lho. Jalas luar biasa. Iki lho desa sing cipta budaya bersama bermasyarakat dengan balurah. Hah? Modelmu iki jelok tambah. Tambah iki omong tak setrum kan. Iki omong aku kaya dari sinang gege. Isinya apa? Teko kene iki. Cair. Kalau lagi ngono kuwi ro dhewe iki nek nyamanya. Pak Wo. Kok mikir semburi. Tak seneni sisan kowe kok iso pangeju. Barang ge mate jual ya Allah. Iki Bapak Sony. Pak Tony. Bapak Cari, Pak Tony. Wis tak ilang, Pak. Kami Tony wis durung ya. Malah aja to, Mak. Aku tak kerjose tak jangkrik. Senono kae. Wah, setrum gasmu iki. Iki Bapak Cari lagi kami tuwa. Kami tuwane Mas Martane. Dicabutang niku lho gora-gorene Pak Po. Senenono kae lho wong pojokan lho Pak Po. Sik, Ini dhewe malah jaluk orek-orek Pak Po. Ngomong ae. Oke, coba lek kon aku lho ya. Kenal. Kowe wingi taun wingi tak dongokne jenengmu apik lho kok. Iya ya. Saya tak doain. Gambare opo kene milih? Iya tahun ini kan 15.000 nek 20 bulan.
Oleh pacare Mbak Lurah kami tua luar biasa. Buyut rukun tetap dijogo masyarakatnya. Jangan pernah membeda-bedakan atau sampai fanatik dari masyarakat. Amin. Mugi tansah dados pemimpin ingkang jujur, ingkang amanah, boten milah-milahne sedaya masyarakatipun. Allahumma amin. Wah, aku kayak isin nggih teko kene nggih. Kok isinya apa toh? Lah wong Mbah Lurah ki mundhak enom gek teko kono lah aku pangling kok. Disalami lho. Kok tak celuk Mas. Sopo ya aku? Mas matamu. Lah ngobae Mbah Lurah. Lah mundhak enom. Iki cara Mbak Lurah iki Mbak Lurah lho. Sing tato aja kok. Duh. Masuk. Ngono ki karo cangkang tuwek. Kumpul lah. Mugi-mugi masyarakat mriki sedaya panjang umur. Sehat selalu. Amin. Desane makmur. Amin. Sing rondo ndang oleh bojo. Lah pasti kayo ngono kuwi to. Iki ponakane kami kuwaku. Lah ora ana apa-apa ya ora ngara donga. Aja ngono lho. Wis yo tak jatah kapan aku. Tak dadi mudin. Ponakmu mbah kok iso. Ora dhisik sing. Ayo. Tak contoni wong akeh ya rada lucu-lucu kuwi ya. Terus gue diakusi. Oh seni paling ngisi-ngisi. Duit kira goleki. Satu, totalitas. Ngapusi. Adek ngene. Jelas wae. Anu Mas iso mampir nggonku tak masake tawon Vespa. Pengen lambemu. Ojo goleki duit. Duit iki gak penting aja tanggapan ini ping 11. Ya mimpi. Yo. Iki tak senenane dhewe ya Kang ya. Iki lak adikku bagi bocah iki. Tak senenane dhewe jajal tak omongane. Aku ora kok masalah mikir duit karo duit. Ini lho. Rompi karo katokmu lho lunas ning aku. Lah kok iki mentolo jiwa sampean aku. Lho dibaleni omongan ngono kuwi. Nang kene iki sapa sing usahake nek ora ngene iki. Itu kan ya kostum. Lah kapok iki kanca lancang paling rendah ya pola dhewe mau rezekiku wis ana sing ngatur. Oke. Pola. Pola. Ojo ngisi-ngisi Dek. Iki sudah karo omongmu ngono lho. Tang. Bukan dongo, ini bukan dongo. Kue kuwi lamis lho nggih. Nek ngene iki kok dudone agamamu. Lah wong kowe iki lho jilid papat lurung
Kan contongmu mbok saya tuku es teh. Akhire wong Jawa iki aja lali karo Jawane. Iya. Lah kowe iki paling ndak ndonga iki wis pisan bae wis cukup. Wong Jawa kudu papat ibad 5 pancer. Wong Jawa kudu pamui. Tangane nek nyuwek kancane, ora usah dudung-dudung. Malah tak matamu. Lah kok nesu iki? Aki mare wong Jawa balurah. Bener. Iki wong Jawa to. Nyapa? Aja sampe nguyuh madhep idul. Lah apa ta sebabe wong masalah nguyuh iku bermasalah ning kuwi sing nguyuh wong mendem ndek. Goblok iki. Ya barat kamu kuwi. Ada iso. Apa ta sebabe kok nguyuh ora oleh madhep idul? Nah, dia kejol. Nah, dia matanya. Lah kok lucu ya? Kejol. Iya ya, ora dadi isin lah. Apa sebabnya ora oleh nguyuh madhep idul? Aku ngomongin balurah aja sampe nguyuh madhep idul iki apa? Nyapa? Terus dayange awak dhewe nirara kidul. Mosok nirara kidul nggo uyuhi. Aku kira balurang nguyuh madhep idul kowe. Lah kuwi lak dek ini madhep idul kuwi sejatine ora kok ngono kuwi lho Mas. Bener wong iki madhep idul nek didengake ngene lho. Kowe kuwi lho pola sing apik. Aku ndonga sik. Lah ya dongo-dongo. Sing bisa ngono kok ora sampe. Wis dongane wis Nah. Lagu anyar apa? Ora enek lagu anyar iki enek. Judule omong. Sinarengan lho madangi. Madangi. Sinarengan kok iki jaluke boge malah traya wong lambene kaya ngono sama. Tangane kuwi dicolek to tangane kuwi lho. Ini abot. Iki lambene wong wedok apa ketika keprangat. Ya paling endak iki nek ora kuat mbok aja ngono kuwi sok perkasa ning ngarepe wong wedok. Kuwi lha anakmu lho cuma ora jajan. Mama ora kecole, mamane. Gila. Nek ora kuat iki mbok kok pasrah Mas ngene iki. Oke. Gua aja iki. Nanti. Ora apa-apa. Kowe nek pengen golek gedine iki opo iki Bang.
karo dia. Wah, aku gede ya. Lah gede anak kok udah. Nah ganti. Kok tak cocok tenan. Ini lho delok tutuk iki yo. Ate mau kendorong. Eh? Ate ngene ae. Kendorong arep. Mas, juga terlalu ini bahan makarmu udah bayar loh mas. Kok bisa ditata-tata nih? Lah karena aku lek nyondoni sing agresif ki piye? Ojo kasar-kasar nggih. Ojo kasar-kasar. Tawarin si Abi. Isik kaya ngono kuwi wis lara kabeh. Biar. Tasa kaya ngono kok lara kabeh. Biar. Ya Allah tasa kok kaya ngono lho. Isik kaya ngono lho nggih. Kowe arep gawe wedok iki sing halus. Sing halus ki piye? Contoh nang. Apane kowe ra kuat ngono karo Hei, putra iki ngomong. bojomu asline ngono kuwi lho. Iya. Ngono kuwi ngono ketemu ngenane ini paranono idonono. Ya, iki manggo percobaan. Tapi ketele bengone iki. Lambemu percobaan bojone kancane iki kebumen.
Ora apa-apa, sing duwe tok. Lah kene Pak, bojomu ae tinggal bosok. Bocah jebret. Ya paling enggak nek karo iki lah karepe iki diperhalus. Apa diduwe ae ta? Endi? Lah ora usah didu bojone to. Arene Iya lho, Bang. putih suntik silikon. Lah nggonmu iki putih nek perkara disuntik solikin. Silikon. Suntik iki solikin. Kuwi disuntik ya pancet ae. Paling enggak nek bojo alus ngene iki. Ora nyendhe-nyendhe kaya bojomu kuwi. Keturunanku ya putih ganteng iki lho. Becak kaya ngene lho ya Allah. Aku karo iki kata pas hidup. Kan disawar burung deh. Ngomong nah. Lah paling enggak depen to kok. Itu anakku. Didelok to kibrae. Oke. Lah yo kok udah anakmu iki berarti kok jahat men ngono to nggih sebagai bapak. Balik, mau balik. Anakmu kok Pak Le. Apa tumen karo iki padha putih ya? Wes enggak? Padha putih iki Wes enggak? apane? Masa tumen nek ben katoke pas foto iki ya kok. Foto to Pak anak. Ini bener video. Karepmu dhewe. Jajak didu iki lho bocah iki lho. Wanmu kelebihannya apa? Kemudian ngono aku lho. Lah kok beneran cilik-cilik cabe rawit. Iki satu cara satu ora kok ganongan. Apa? Iki cara satu duwe kotak undung-undung. Lah kuwi apik lho kuwi. Urung nek sing duwe no kuwi. Ora sing duwe. Ayo le kowe sik le. Jajale to. Iki bisu kata. Ora apa. Lugu bocah iki lugu ora kok bisu. Iki omong-omong. Tunggale kok iso. Oh tunggale kok muni. Ayo aja, iki jajale iki. Kata anak gua bisu. Tepuk tangan. Bener ya Allah. Bu, ya iki lah anakmu nyambut gawe kesel. Ayo diminum dhisik kok. Bojo nek gemati karo Ora anak. aku mati kok kamar bongkol tuh. Nek koyo titik. Kowe iki mbok aja iri karo Koyo anakku lho. Ya paling endah anakmu nyapa. Kok pengen solar iki. Coba aja kiprahno. Nyapon nek. Lah bapak wis ngene jangan Sing apik sing bener ki piye? Lah sing kenceng ngono disundai kenceng le. Bungai komburine rambutmu. Kok dikeblek. Wah anakmu budek. Lilian tak bacok. Ayo.
iki. Wong wayahe kok. Satu. Edrek. Oh, contoh. Edrek. Contohnya Demben ini mana iki ta jane. Tawarai tak guru sumur. Contoh nono lah ora patek genah kok. Lah kok kira iki? Satu. Oprol. Ketok ya anakku sesuk tak konjung tak Purnomo. Anakmu kuwi kok anakku api lho. Satu. Ya cantik-cantik, ganteng-ganteng. Iki ora ora sampe iki kita. Ya karo kowe. Ora kana bojoku aku. Gendong. Kok Ora. Aku gawe kowe iki sampe wis. Bos. sikile kok iki. Aja nuwun bokok iki. Iki cintaku. Masa cintamu? Ya kudune malah nurun bae, nek nurun kaya kowe kaya kaya wong Blontek ngono. Nurun iki elek siji lho. Apa? Lek aku terus nang tutupi. Gak usah om gede saya. Ayo, ada tau.
Ambune apa kok? Hei, Mas. Kudunya rumput dewe lho. Lah wong kene para ngalim ku paling endak attitude dijogo kabeh kok kowe iki sasu-sasu. Perkara empat duwi ae, Pak. Sis. Bocah kok gedhe sae. Iki lak wektu lak saya sore. Kripe gedang kripe tela, sithik edang wonten rata wong dadake ya urung main. Engko bengi ya sik enek acarane. Menika wonten mengke bibar ngisak menika wonten atraksi spektakuler nggih menika kendange menika damel mangan beling menika mengke dalu. Alhamdulillah.